Oke bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Sampeyan ora usah dadak nyacat ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Blegek kekugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tampa. Pangestu Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa. Pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku Tampanana Bagong. Nggih, kula pundi jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang kararjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa?
Aku tak takon karo kowe le Suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendapa sepira taun iki ya malah pendapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brandadonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, Brandadonya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo
Napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ramani ngunek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ngajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi Dur? Oh, kentekan rudun, Man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Apa menang apa nggo sewenang-wenang.
pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe ora manut karo aku tak idah siramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki ning Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar ki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudhar duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep apa kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100. Anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tak. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget pisan. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang-tang tundas ngono. Tang-tang des. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora
ora kleru kok. Cah edan, pancen kan mbiyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu ki mendorong men ngopo iki? Petruk ngewangi, "Gah. Aku ora ndek masalah kok." Mo nek kon ngewangi. "Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk?" Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tida-tida ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah. Sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo, piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena Karta kek ngendi? Ra ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jama-jama. Pun riki mawon. Yo. Enggak riki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo, Bagong? Sopo, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh.
Terus ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing omongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengune terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ngayeh. Mboten pitados. Ya terus. Mboten terus. Terus. Ya. Kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Anjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicocoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, ora usah kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono Pak ora sida mrene. Apa iku? Monggo gawa panganan. Arahe iki kaya mrene, Bul. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora sak pakane mbok emang. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda ewangana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten nganggo gending to, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah. Bareng Bagong muring-muring kok atiku ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang ndak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Wah, lah dalah.
Grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestaken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ngene ngarep ning kowe sing tumandang Ludur Kartomarma niki. Ngestaken dawuh. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangka monggo. Mati. Wah. Kowe diat. Udar kowe. Mati. Durmagati dacal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengilan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngrutuk dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut mluntung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 20 sampean 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal Dai Madu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati.
Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Ojigel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ha tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mlika adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong mah. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe mung batur Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ra isin. Lah isin iku nggo melem ilang.
Lah masalah mudul wakat temudi-mudi wis kalah karo Petruk kok dadak ijen lah madang tenan. Jinan maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju kok. Kaya ono kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya noturan kerupuk entekno. Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk dhewe mlacet ora. Der, Nun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.
mabur dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumen. Aku ya ngantem lho Tru monggo. Pas ndol dil ora apa-apa tak antem dil lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki kowe karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasanten. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke bendane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh.
Ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusna nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun teng ndero. Wis. Nek panas asine direpe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyok. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono Gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah hebat. Wah padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene double terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk-gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak
delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sidone, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Nggawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iki apike ngri-ngene isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nafung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja tos jos, banting, aja tos jiwit kempal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane kantiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, Krakon lho. Ati iblis motor wae, ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Kowe adalah tembles dening aku kowe.
sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau mendasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno aku tak melayu Petro aku culno aku tak melayu ngono. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacat. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Sembur. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida kok? Ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Sulpan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngarep. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Mundur. Siwa Semar. Kula. Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku ajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel
sarta rungsit lan rumpil kaya ngene wajibe kowe aku tetep ngleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati nyuwun ngambil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo, nek enten apa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garukaca nek enten apa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Niwang sukmana madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Gawe kaget ora pangling kaya Atmajaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atuhamu ing Ndorowati. Nggih, Gatotkaca. Padha kanthi raharja sapraptamu ning kedaton praja ing Ndorowati nggih tetuka. Tansah pinanganing kawidadan nering sami kala sowanipun ingkang putra ing pringgondani wa kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu ing Ndorowati. Wis ndak tombak karya bombong penggaling wakmu ing Ndorowati. Ora liwat pangestuning wakmu tampan ana. Lho pundi nggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan. Nggih, kasih kecok manggen dengan iku lenggah. Angger Gatotkaca. Paman garep ruci sampun boten kirang prayogi. Dipun sekejaken lenggahipun nggih. Ing abdi Widara Kandhang Siwawati Udawa inggih kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati. Kula tampi dawah sami-sami. Gatotkaca wonten timbalan. Sumengko pangabodran damar sasi gita ana wong wigati. Sowanmu ning praja Ndorowati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka. Purwa madya lan wusanane samendhang aja ngantur ing karempit. Aturna marang awakmu ing Ndorowati. Wale-wale menapa? Estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondhanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Apa diutus dening wong atuhamu kadangku panenggak menika sanes. Apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika kidanes. Lah banjur sapa ing ngutus kalawan sira kula tetuka? Mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya. Nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kepareng sowan wonten ing Karang Kadempel. Kiai Semar nalika semanten mratelakaken tuwin paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Nalika semanten wanter ngendikanipun Kyai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika enggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kyai Badranaya inggih Siwa Nayantaka
kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Ndrawati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra. Mila sawanipun ingkang putra ing Pringgondani ngersanipun Kanjeng Prabu Ndrawati wonten suka lilaning penggalih Paduka Prabu maring ana ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel Prabu Dwaraka. Kagatri sang kapirang uri rangkul kinampet gampedo sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kudu garing. Ya to, Ger. Kabeh aturira wis tak tampa, cetha ora ana ingkang cicir swiji. Nanging saka panglimbanging wakmu Ndrawati, kosek to. Lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan, pangkate amung batur. Jejere amung Panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka Senjata Cakra, apa anggep pusaka Senjata Cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan. Kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti. Ingkang ora kuat sarta ingkang ora sak timbang sak bobot kan kekuwataning Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca, kowe bali nyang Karang Gandempel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndrawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kosek to. Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa. Sampun dados tekadipun ing putra pun Pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka Senjata Cakra, nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndrawati, kula boten badhe owel. Badhe kula ikrasaken pejah gesang kula. Lho, yen ngono kowe wani karo wakmu Ndrawati. Nyuwun pangapunten paripaksa kula wantun. Sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu, gandeng kula menika pangkatipun Senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika gumantung dhateng Senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu, wantun kaliyan Kang Woh Ndrawati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndrawati, kula aturi nglangkahi kuwandanipun ingkang pamaninggal Baruji. Ora sah gokan gunung sing tanpa guna. Apa dianggep Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi medal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Ndo mentang-mentang kok kaya gendhewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lambungane dhewe. Ora, Bu. Anggir Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndrawati. Sing tak wedeni awane. Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satria ingkang saguh. Nanging nyatanipun mboten kasembatan boyong Senjata Cakra. Luwung-luwung pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani. Tiban Senjata Cakra kelakon glundung sirahku parang. Kersanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata Cakra. Lah ya wis kuwi gawanen.
Wah, tiwas kene ngampet-ambekan. Sami nggih, kula yo ngampet-ambekan. Kula ngampet sedayanipun niki. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badranaya aku ngerti Gatotkaca nggih menapa Paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatriyanmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Nggih. Jebule isih antep isih manggon ning atine anakku lanang Pringgondani. Matur sembah nuwun ngaten kula nyuwun pamit atur marang Kakang Semar. Nggih. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lelakon apa yang bakal dumadening Karang Kadempel? Nggih sedhahaken dawuh. Setyaki wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek ora sah. Mbok kula nderek ora sah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iki ngestaken dawuh. Kula nderek ora sah. Kula ngedram sae ora sah. Wis nang kono wae. Iki ngestaken dawuh. Ayo Kakang Sawi kula nderekaken. Werkudara bareng Kakang kuwi apa dene sira Yayi Arjuna wonten paring dawuh Kaka Prabu nggonipun Kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang wis tinampa dening Puntadewa. Sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa Yayi, lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau kang aran wahyu katentreman. Parandhenipun Kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawega lair lan batinipun Kakang nggone gayuh kelawan tumurunning kanugrahan. Apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa penanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa. Dene nganti wektu dina iki pun Kakang ora gumregah kelawan rasaning pun Kakang nggone gayuh kanugrahan wujud wahyu katentreman mau Dimas Harya Werkudara. Miat langening kalanggiwan aklar pandhan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga dereng dangu samembal wacana kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring Randu Gumbala Bambang Antasena karya cingak sangya para Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon
Ridu mawur awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar panriting turanggo esti gawe kaget ora pangling anakku Antasena ingkang sowan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Ya Pakde, sewu-sewu kaluputane Antasena aku nyuwun pangaksama ya Pakde. Ora dadi ngopo nggih, apa to kang dadi wigatine dene semengko nggonira sowan ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Matur ngersani Pakde, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadena kawuningan nek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalane kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhaking wahyu. Nalika semana kakekne Semar duwe penjangka yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakekne Semar paring dawuh karo aku, "Wa, yen to syarat sora tumedhaking kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut jamus kelima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula pun Antasena. Gajihna bilangken paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lire kepiye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mengkono? Krana Antasena matur bilih Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat srana pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Njodipati wekasan Antasena dipun glandhang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Njodipati. Menika mangke malah salah kedaden boten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dawuh candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan Si Antasena. Nana nistakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu.
warareh mangoswamya ngambrang kati karonaning kaswase yananeng marga memalat kung dosang gondo Astratmaja bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tadi nampa critane wong tuamu Jodewati yen pustaka Jamus Klima Sada kowe dudu pustaka baen-baen teka kowe arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol Drajating Ponokawan sik Pak Bapak nggadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis sago karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujuti apa dadi panyuwuning kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih. Upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok ndasmu. Tak deplok ngendi? Kowe aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nyuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakekne Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakekne Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono, cerak nyono padha mestani Pandhawa ki ora ngerti males kabehane karo kakekne Semar. Kakang Mas. Lamrong nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas ki ngendhakaken kamurkanipun Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babaling kanepson sedaya saged rinembag jernyatanipun ingkang dipun rembag madaning pasiwakan ngamarta kala wau babagan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana apa Wadi? Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dik, wis kulina. Werkudara. Oh. Antasena kuwi ora luput kok mbok tendhang nganti kontal saka Ndaturaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluka ngapura karo Antasena. Rasudi. Wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak ora njaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka Jamus Klima Sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kulawarga bakal sowan marang Kakang Semar. Yo, ngaturake panuwun, Pakde.
Miat langan ninggalang larawan dan moncar Dinon lir kekonang surem sorotetan badan Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Mbara. Iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi. Naga Bagindo Purworejo sapraptamu. Ih, wo. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning wakming Mandura Tampanono. Kula pendinggo jimat paripindhayan ning kasantosan. Ana wigati apa kula? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Ih, wale-wale menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. So dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Projeng Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Oh, wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat-syarananipun. Syarat-syaranane apa? Ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dhawuhi supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kyai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir sanging risang mawe gandrung ing Antarja wonten timbalan. Kowe aja netangi marang kamurkane wong tuwa. Kowe ngerti ora? Yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit. Kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka yang bisa disilih dening sapa-sapa wae. Nanging kuwi pusaka mapan ana ing angganing awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun pangapunten, Bu. Nadyan kathah-kathah pangandika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kula ingkang tanggir meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu. Piye? Suka yayasine pe cocobang mawi wenges kumedhot padon ing latri netra kocak. Netra kocak ngondar andir idep nyomangolon caka. Antarja wonten timbalan. Apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep? Kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu Jodipati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Yoli binatang manusia paling jajalan hati iblis lanat menungso ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejeg ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelereng jagat kowe. Ayo ketoken kanting kaya lu kebaran. Anake Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Waknu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring jagat semeng rembulan. Waduh. Hei!
manusmaning jajal ngantem dodo sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda. Nom-noman sekti kalintang jaya ning berak. Ning apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Nenggala? Wah, gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatane Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Koko Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapulih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu. Den mrayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyin lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan menastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng sak mangke pusaka
Oh, sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorot wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggulawentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggulawentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gela, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gela. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Kakang. Pandhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu katentreman. Doro opo? Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung
sik Semar. Ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming watuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya, Semar. Mugi-mugi Anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning wahyu Anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem. Niring sambikala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kanca lan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndonga.